mong Gusti Allah niku nggih pun dawuh nek ning donya niki niku ora kanggo penake wong-wong mukmin sing ibadah mbek Gusti Allah. Donya niki dienake kanggo wong-wong sing ora ngandel mbek Gusti Allah niku malahan ning niku mangke bagiane kula nyan sedaya sekeca selawase niku ten alam akhirat wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wong ning donya niki yo nak bahasane Gusmi niku senine urip niku nggih niku ana susah ana seneng ana rupek ana jembar ana peteng ana padang. Lah urip kok padang terus iki ora ana senine ngono. Urip kok seneng terus niku nggih mboten nyeni. Wah susah terus waktu biar kosong niku. Pramila ana senenge ana susahe mergo ning donya. Nak ning akhirat seneng tok wining swarga, susah tok wining neraka. Lah ana seneng ana susah niki ning donya kula panjenengan sedaya niki. Pramila sing penting nyuwun ning Gusti Allah, mugi Allah paring-paring tetek manah niki jejeg iman niki genah anggenipun kula panjenengan sedaya ibadah ngantos husnul khotimah akhir gesang kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Prawu Bapak Ibu sedherek sedaya nulya nek mung seneng niku nggih didamel piyambak. Didamel seneng piyambak nggih niku wong sugih niku nggih ngrasake susah, wong melarat niku nggih saged ngrasake seneng. Adile Gusti Allah ten mriki mboten enten wong sugih kok terus seneng terus ora susah mboten enten. Wong melarat terus ora duwe hak seneng mboten enten. Wong melarat wong ora duwe duit ngoten niku nggih iso mawon seneng. Nggih. Wayah esuk tangi turu wis ora ana apa-apa kok ayo. Lah iki ana gumletak pogung turahan wingi. Leboke pawon. Rada gosong sithik jiko, gawe kopi sithik, wah kono gula turahan wis sithik. Karek semut ra apa-apa. Wis ning arep omah truput kopi, mangan telo boleng. Udut nyawang wong mangkat kerja, wah niku lho nikmat niku. Wong do mangkat kerja kula panjenengan sedaya udah tutut mek ngopi. Walah wong kok isu-isu do kesusu to kae. Asik dalan elek terai. Mergo samarna telat ning pabrik ning opo. Aku ora ndek kerjaan kok malah nyuante men to iki. Enak mawon niku. Nggih diseneng didamel piyambak. Wong ijih ning donya niku. Nyuwun mbek Gusti Allah mugi-mugi pinaringan manah padang derek donganipun nak boten lepat niku donganipun Mbah Wiro ingkang dimakongke wonten Barang nika. Mbah Wiro Abdullah Mbah Tumenggung Wiro Gunuh niku ingkang dereke Mbah Ibrahim ten Gunung Girikusumo nika. Dongane ya Allah mugi paring padang gesang, padang panggesangan. Amin Allahumma amin. Padang gesange nggih padang panggesangane. Amin Allahumma amin. Nggih mugi gesang niki leres kaleresan bejo selamat wilujeng dunyan wa akhiratan. Amin Allahumma amin. Rawuh Bapak Ibu sedherek sedaya ingkang minulya, nggih nak urusan dunya ngeten iki duyak-uyak kaya apa wis. Dunya niku sipate nak duyak malah ngaduk. Mbah Habib Kunjung Jakarta Kalibata ngendikan karena yang Jakarta bahasanya bahasa Melayu, jangan kita mengejar dunia. Mari kita cari kebahagiaan. Kebahagiaan yang dipun maksud niku kebahagiaan akhirat. Jangan kita mengejar dunia. Kalau kita mengejar dunia, dia akan semakin berlari dan kita akan semakin jauh dari kebahagiaan. Mergo
lek ngibarat yai niku akhirat ning kulon dunya ning wetan lah kula panjenengan sedaya ngoyak dunya ngetan nggih sansaya ketinggalan akhirate wah lha kan karepe kepengin seneng dunya nggih akhirat wah nggih sikile siji ning wetan siji ning kulon nggih rada kangelan niku nggih amargi termasuk kula panjenengan sedaya hormat piantun ingkang sampun sumare ngimutaken dhateng manah nguyak donya kaya apa entek-enteke nggih pun rampunge ten pejah niku nggih nek anak-anake niku sae bondo donya sing dilumpuhke genah damel sedekah damel jariah nyedekai tiang sepuhe jariah tiang sepuhe mana itu saya lah anak-anaknya orang kita caneng-canengan rebutan malah dosa-dosa nggih mboten kok berarti ora entuk mboten angsal upara itu to duwe mbok angsal ingkang baken wah sing penting halal derek tuntunanipun Kanjeng Nabi lajeng dipun gadah nggih kita sarupaken niku ten mergi ingkang halal mergi ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala paribasane wong ngebaki kolah rak yo ora sakolah tindake dhewe gawe adus gawe wudu sak cukupe sing turahane iso manfaat kagem liyane amin Allahumma amin pramila kula nyen sedaya nek donga ning Gusti Allah donga mawon nyuwun mawon sing kathah nggih kersane napa kersane mangke nek enten turahe saged manfaat dhateng tiyang sanes amin Allahumma amin iki termasuk yai lek ngrekake para murid-murid thariqah ini kulek ngrekake ngeten kowe nak ngibadah aja dijolke donya aja dijolke seneng urip ning donya ngibadah wae lan nek awakmu butuh awakmu pengen awakmu nyuwun garek nyuwun mawon mek Gusti Allah gen ora ngijolke ngibadahe kagem donyane soal ibadah soal kepengin apa butuh apa nyuwun mek Gusti Allah niku Kanjeng Nabi lek ngendikan niku paribasan sandalmu pedhot nyuwuna mbek Gusti Allah niku Kanjeng Nabi sandale pedhot ya Gusti sandale kula pedhot ya Allah mugi panjenengan paring rezeki saged tumbas ingkang enggal ngoten pokoke butuh apa nyuwun soal ibadah soal butuh nyuwun nah niku kersane kula nyan sedaya niki leres kaleresan paring pinaringan bejo selamat wilujeng donyan wa akhiratan amin Allahumma amin nggih niki termasuk kula panjenengan sedaya hormat dhateng para piantun ingkang sampun sumare menika minangka bekti dhateng tiyang sepuh sak bakdanipun sedo nggih yai nak menawi birrul walidain donga wong saleh-salehah dongake wong tuwa niku pun kathah pengendikan ning kadang-kadang niku ora patek mlebu pramila yai niku damel ura-ura niku dadi wong aja lali kewajiban marang wong tuwa dadi wong aja lali kewajiban marang wong tuwa mendem jero mikul dhuwur ndongake mlebu swarga jolali
aja lali marang wong tuwa. Lah niki sing nak beto ura-ura ngene kadang biar rada enteng ngoten nggih. Nak nggawa hadis nggawa anu ketu rasane rada abot ngoten iki. Nggih ngeten niki. Sakniki mun kathah tiyang bocah niku sik ora patek gatekke mbek wong tuwa rumangsane kraten anake lek sekolah luwih dhuwur pondok ning kono sekolah tekan sarjana tekan omah dikandani le kok ngono yo ngene to yo ora to Mak sing bener iki ngene waduh dikandani malah ngandani nggih upake kandhani udah upake dikandani ngeten iki sing berat niki nggih nah niki sing nggih kadang tiyang sepuh karang tiyang sepuh nggadahi kersa kadang-kadang ora padha karo karepe awake dhewe sing jek bocah niki. Lah ngoten niku nggih kedah nderek kedah ndisikke kersane tiyang sepuh minangka bekti birrul walidain. Kadang-kadang walah mak iki ndak aneh-aneh karepe. Repot-repoti wadah repot. Ngeten iki nggih payah. Wong termasuk dosa kualat niku wah tombone rada aurat sing jenengane kualat niku parabasane wong utang kudu nyawur senajan wong tua wis ngapura ning Gusti Allah niku dereng rido pramila sering napa niku kula panjenengan sedya tingali wong sing duwe lampah boten sae kalih tiyang sepuh dadak ngantek kualat Gusti Allah ora ridho niku mesti uripe kedangrangan mergo napa mergo termasuk dosa sing ora iso dilebur kejaba nganggo urip sing rekoso niku termasuk dosane wong duraka mbek wong tuwa nggih niku saestu pramila nak nggadahi raos luput agi-agi nyuwun pangapunten kalih tiyang sepuh. Lah nak pun sumare nggih ziarah nyuwun ngapunten ugi nggadahi ngamal sae sedekah jariyah napa-napa kagem tiyang sepuh. Mbok menawi niku ingkang saged nambeli luput kula panjenengan sedaya dhateng tiyang sepuh. Kados kula panjenengan sedaya bangun kubur kados ngeten iki niku napa butuhe sing disarekake mboten butuh Mbah Panji terus dibangun ngeten iki mboten butuhe niki donga kula panjenengan sedaya nak tiyang sepuh tiyang agung kula panjenengan sedaya kentun donga mangke piantun agung nika Mbah Panji menika nderek ngamini berkahipun lumeber dhateng kula panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Yen tiyang sepuh nggih ngoten mboten butuh dibangun dikijing dina boten niku butuhe donga kula panjenengan sedaya. Lah denten dibangun kados ngeten niki nggih butuhe kula panjenengan sedaya kersane nak ziarah gen sekeca. Lah niki nak mboten dikeki payah nak wayah udan kula jenengan nggih ziarah kudanan nggih repot. Nggih wajar kepanasan sering ngenceter nggih boten kepenak. Pramila butuhe sing ziarah kersane lek ziarah saged sekeca ora kados ngeten nggih. Pramila kados sakniki wonten kene diri niku yai nembe dandosi nggone Mbah Ibrahim Ngrikusumo. Niku napa butuhe Mbah Ibrahim boten. Nggih kersane kula panjenengan sedaya nak badhe ziarah ana nggone. Nah ning kono ana musolane mengko nak ziarah wektune kok mepet iso salat riyen teng mriku. Nggih enten niku kagem butuhe kula nyan sedaya. Lah ziarah-ziarah kados ngaten nika nggih namung kagem ngeterke ati niki saged nuju dhateng Gusti Allah. Dadi wong aja lali kewajiban marang keluarga mulang Quran, mulang agama, ugi mulang tata krama.
jolali ben kabeh mlebu swarga amin Allahumma amin nggih menika wajibe mulang anak niku tiyang sepuhe dene ra kober dene ora iso dipasrahke guru ngaji ten masjid ten musala napa ten pondok nika minangka netepi kewajiban ngucal pernahke agamane kagem lare-lare nggih Qur'ane pranatan syariat agamane gen ngerti tata cara ngibadahi ugi lajeng adab tata kramane gen gesange niku estu gesange leres dadi lare-lare ingkang saleh salihah tansah takwa dhateng Gusti Allah derek dhateng Kanjeng Nabi bekti sae dhateng tiyang sepuhe nggih sae dhateng sesami amin Allahumma amin hingga gesange bejo slamet wilujeng donyane ngantos dumugi akhirate amin Allahumma amin. Para Bapak Ibu sederek sedaya ingkang minulya nggih nika mbok bilih atur kula nek saya suwe malih pasara tekan dindi ora patek cetha bongkot bojoke niki nggih ingkang baken kersane mboten lepat niat kula panjenengan sedaya kersane mboten napa nggih radi cetha arah-arahanipun napa to kok ngeholi wong tuwa napa to kok ana ziarah kubur barang ngoten nika sekedhik kathah gambaranipun nggih sampun ingkang kados ingkang sampun kula aturaken namung kula panjenengan sedaya nggih kedah napa nggih gembrigah manah niki sedar mumpung tasih dipun paring kesempatan gesang ten donya niki nika dipun ati-ati boten ngentekke wekdal kagem perkara sing ora guna saged-sagede kula panjenengan sedaya dina-dina niki dipun tasarupaken kagem ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah ibadah niki mboten lajeng mboten namung kok terus salat terus nggon musala, ora mulih-mulih. Bengi salat terus tekan subuh. Mboten kedah kados ngoten. Awit sahabat niku nate pun bengi tekan esuk saawan bengi sholat bengi awan deres tekan sore bengi sholat mau ora tau mulih badhe niku bojone ra betah wadul mbek Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi bojone kula niku kok malah ning masjid ora mulih-mulih anak bojo ora diopeni lajeng Kanjeng Nabi nimbali sahabat niki diundang rene lajeng dipun timbali ibu bojomu ora betah wadul mbek aku ngene keluargamu duwe hak kudu ditetepi hake nafkah ning keluarga ning bojo ning don anak ngrekake momong niku hak-hake keluarga kedah dipun tetepi pripatmu awakmu duwe hak istirahat ya kudu ditetepi hake atau sing ibadah nggih ngibadah ning nggih leren ning nggih ya ngomong keluarga atasipun tiyang jaler niku nafkah wajib pramila nak kerja golek nafkah niku nggih ngibadah saestu ngomong bojo ngomong lare niku nggih dipun contoni dening Kanjeng Nabi pramila niku nggih ngibadah saestu ingkang estri nggih ngaten nek bengi salat bengi terus
nguwayahi sing lanang ngin kok malah sujud rukuk ki piye selak perkenteng ora barbar salate repot niki mangke